Delongon Kang Sule demi menafkahi seorang keluarga delongon. Rabine ning omah njaluk ali-ali ning penduduk. Sakine anggo ngejar target ningon. Anggo nang ali-ali kini. Semangat Kang Sule. Wah, Kang Sule delongon. Lagi winginane ngan. Alhamdulillah karo reang mula gegalang ning Kang Dedek. Oli ali-ali jentik ning jentik sebelah kiwe. Sikil. Barang kian Kang Sule ki anggo nyeleng ning penduduk sebelah kiwe. Sebelah kiwe penduduk ya kadurungana ali-ali ya ki Kang Sule ki rabine ki. Wah, wini ora wini ya guys. Kodin Kang Sule wini dipetin. Wini ya guys. Wini aja Kang Sule jangan jaluk wini. Ayo Kang, wini ya Kang. Orang sing arit guys gini. Kang Sule delongon. Demi menafkahi seorang keluarga gelis tandur Kang Sule. Bukatan sampean kah pengen ceplokan. Hubungi Kang Sule delongon. Tandure video ku gelis Kang Sule mo. Ya ampun aku pating grandul gini. Kone kowe iki. Pating grandul karena apa ya Kang Sule mau lanang, pating grandul bang lanang. Wis gede-gede pariye gua. So kapel-kapel. So kedong-dong. Delongon Kang Sule. Walah, delongon ngarit gelis banget, guys. Lempeng ora kin semene mendingan. Waduh, padahal malah kencang ketampar gini. Delongon Kang Sule. Wah, wis mantap Kang Sule. Oke Kang Sule, terima kasih. Bye bye.